sepil ke si moli iki. Bengi-bengi belum mau tidur. Ngejak guyon wae. Si moli ngejak guyon wae. Ini mal, Salim mal. Salim ora nggo sikil, Salim nggo tangan. Salim nggo sikil lho piye iki. Tangan nggo tangan ora nggo sikil. Kene. Nggo sikil kok piye Salim nggo tangan. Tangane di tangane. Nah, kene nggo tangan. Salim nggo sikil moh. Salim nggo tangan kok. Hei, Salim. Moh, wow, Salime nyara, Salime nggo sikil kok piye. Lho buntute gemes dhewe, buntute dicokoti dhewe. Munggah. Salim. Moli, Salim ke tangan ra nggo sikil. Moli salaman kok yo nggawa sikil lah. Wis gedhe mundak gedhe iki moli iki. Tambah apa jenenge? Besar. Si moli tambah besar kayak mundak akale. Naik mal, ini mal, Salim mal. Moli. Nah, tangan kok sikil. Kene tangane di tangane. Tangan ke tangan. Oh, Salim malah go sikil kok piye iki. Sopo sing marahi Salim go sikil iki? Salim ya go tangan kok Salim go sikil. Go sikil. Kae go tangan. Salim. Loh, piye kowe iki? Salim go sikil iki piye kowe iki? Salim ya go tangan, Salim nggo sikil. Moli. Lucu ya Moli ya. Lucu bos ya bos. Jadi urung iso turu bos ya bos. Ini bos. Bos Moli munggah. Mon ke Moli. Nih Salim. Oke nih. Alah. Alah Salim go sikil. Alah. Piye kowe iki kae. Ngono kuwi Mas, nek birahi emosi wis ngono kuwi Moli. Senenge guyon wae. Metu kene mal. Senengane ngono kae. Wae, Moli. Weh. Kayak piye ke ceritane kae. Weh. Nah, iki lho, Bos. Si Moli ya bengi-bengi. Durung turu iki Moli iki. Baru udan iki metu nang wit iki. Terus iki bar metu ning wit, si Moli bebas sikile iso munggah. Piye mal? Atraksi mal. Sikile munggah mal. Iya. Piye Salim? Ene Salim. Wilah sikile piye kowe iki? Piye kowe iki? Salim yen Salim. Salim. Pinter Salim. Salim ora nggo sikil, Salim nggo sikil. Kok tangan. Kayak urung gelem turu si Moli. Moli. Belum mau tidur si Moli ini. Malah atraksi ya. Si Moli malah atraksi. Apa mal kowe iki mal? Malah guling-guling iki piye iki mal? Moli, ini Salim. Tuh kene sebelah kene. Tuh kene. Salim ya. Oh, Salim nggo sikil piye? Ke tangan, Salim nggo tangan, Salim nggo sikil. Ke tangan, tangane di tangane. Nih, tangane. Tangan, oh Salim nggo sikil. Salim tangane. Tangan. Bengi-bengi. Wes esuk wis jam piro iki urung gelem turu iki si Moli. Wes jam 1 pagi lebih padahal ini.
jam 1 bos. Si Moli belum mau tidur nih bos. Cerita. Pinter cerita kae. Dadi ngono ceritane. Kulo ngasih aku ngeplok ora tak play mau asem wis ngobrol suwi. Iki ngevlog gone nganu lho iki lho terus apa Jon Yono malah lali ning ngeplay lho. Jon Yono. Ning luar biasa iki. Dadi 2 mingguan ana ya 2 minggu wis 300. Ya punjul ning sasinan ya. 300 video lebih ya. Ya. 300 lebih pokoknya. Kuwi terus absen, didelok ora didelok atau absen. Kok upload ngono. Absen upload. Jam tayangnya muda, subscribe muda, iki urung monet lur. Dadi dibantu subscribe, di like lur. Jon Yono. Lho. Ya. Ora nggo spasi, grupe gede kabeh. Subscribe aja lali. Kok jenenge Jon iki apa ya? Ayo Ket biyen ngono kok. jan celukane ket biyen Jon Jon. Yono. Ya asline iki ora di gara-gara Apa film? kok iki sih banting-banting Smackdown. Oh. Nah, jenenge sih terkenal John Cena to. John Chris, John Cena. Aku nyedok-nyedokke Jon Yono kuwi ya. Makane to. Malahane luwih apik jenenge ya. Jan ya. Wis teko paraban sak-sake ra apa-apa. Paraban. Ya wis di-play ta urung iki. Wes kita mau lali ning play aku. Sik ana gek 9 menit kok genepi 10 menit sisan apa 15 menit ben tutup jam tayang iki ben cepet lek mundhake lho. Nah, iya karepe yo Awan marek metu. Golek konten apa sakanane malah udan angin. Oh iya iki kabar banjir ya niki mau. Oh iya. Adikku mau kae ngaran isor banjir. Kira-kira sawahmu kelep ora iki? Engko seriasan ora ya. Berarti do ngambluk kabeh iki pari-pari sing Ya seneng kidul candi Budur ya tetep efek saka kuwi ya. do anu kok do klelep tepan. Angin to. Tetep do klelep kabeh. Dok klelep. Ning ini story-story kok urung ono ya. Story-story ngono bawa urung anu. Oh tak kon video wae ya. Piye? Kahanane banjir apa ora? Video ke wah kirim ke aku ngono. Iya. Posisine. Jadi lor, hati-hati Indonesia kayak musim curah hujannya tinggi, aja lali banjir ki melanda di mana-mana. Jakarta lah banjir iki nek udan deres iki. Jenenge nek metu ke aja lali nggo payung. Nggo payung, nggo mantol, payungan iki wajib. Sedia. Terus meneh dalan-dalan ya lunyu saiki ya ta. Mburi kali cilik kuwi banjir ya. Ngendi? Kok ning nggonku mau malah do seneng cah cilik-cilik do udan-udan do jegur do ngeli-ngeli kae. Kali cah cilik itu nang kono gedhe mah lho. Gede. Ya wis sekian dulu ya teman-teman iki lho ngevloge Mas Jon Yono karo aku dhewe ya. Jadi cukup sekian, jangan lupa di like, subscribe, komen. Ayo penutupan Yan. Alhamdulillah. Ya aja lali. Tetep di subscribe Jon Yono tanpa spasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak dongake rezekine oke, panjang umur. Amin. Bagas waras slamet. 11 menit setengah. Apa ya? Nggonku malah lali lho mau ngevlog Jon Yono nggo jake malah lali le ngeplay nggonku. Ngono lho. Dadi video iki saiki tahun 2025 video awur-awuran ya video iki diawur wae rasa dikonsep ya. Dadi ngetokke jati dirine sejatine iki kesehariane seperti apa. Ki ngono kuwi. Dadi endi sing selo ya goceke HP-ne kaya entes iki Mas Jon Yono tak goceke HP-ne wis nggih konten urung Jon. Urung ya wis tak syutingke ngono ta. Dadi syuting ki spontan wae rasa di pikir iki kudu piye ora usah. Dadi spontan natural ngono kuwi.
malah hasilnya apik engko. Ngono ceritane lho. Mau wis ndelok video-video sapa wae mau. Ana Lek Dames, ana Mas Dimas Zainal, ana video Febri Iqbal, ana ndelok video Kulot Channel, ana ndelok Andi Nurprabowo kuwi YouTuber ya vlog-vlog sing harian biasa tapi luar biasa hasilnya. Ana Garuda Wisnu Satria Muda mau bar ndelok kuwi barang. Dadi sinau aku ki sinau ngevlog karo konten-konten sing wis berjalan, berkembang ngono lho maksudku. Dadi ben iso carane iki piye to? Ngevlog iki ngono kuwi, carane kepiye to. Dadi ben kedepan iki nek ngevlog iki ora canggung, ora isin barang. Carane nek ana wong akeh ngevlog kuwi kudu kepiye. Nek pas sepi, pas dhewe ngevlog iki kudu kepiye ngono kan. Karo sinau secara visual, secara penglihatan ya. Jadi ndelok video sing bener-bener real nyata kehidupan sehari-hari, vlog keseharian ngono kuwi. Dadi kudu sinau lan apa ya. Dadi aja bosen-bosen nek nonton videoku pas aku dhewe ngonten dhewean kadang ro monyet ngemoli karo perkutut karo kanca-kanca karo pemandangan alam wis ngono kuwi. Payunge tuku sapi. Payunge tuku sapi. Nah, ngono kuwi malah apik ta ya. Rasa dikonsep ngono malah apik. Nah, ngono nek upama ora anti konten gung syutingke ngono kan malah penak. Malah ngomongin los lah. Karo Mas Jon Yono kaya bar tak syutingke terus ndelok hasile kok ngono kuwi. Iki lek ketok burek ngono kok ya. Iki lek ngenune apane kocone pelindung. TG-ne dene diupload ya bening-bening kok. Ngono dadi Mas Jon Yono iki apa jenenge? Channel anyar, dadi aja lali ditiliki juga channelnya Jon Yono tanpa spasi, tulisannya gede kabeh CHON Yono ngono lho. Sak desaku. Dadi oke aku ngajari kanca-kanca YouTuber ben apa ya ben dadi desa YouTuber. Dadi kanca-kanca sing pengen video-video ora diupload sembarangan. Dadi ternyata video iki iso menghasilkan, mbuh kuwi diupload ning TikTok, mbuh di nang IG, mbuh ning YouTube. Nah, untuk jangka panjang di YouTube itu prospek ya maksudnya iki awake dhewe wis tuwa ya tetep bayaran selama video masih ditonton, selama video masih ditempeli iklan gitu tetep bayaran terus sampai kita meninggal, sampai diturunkan ke anak, cucu, ke buyut terus bayaran karena enggak ada apa ya pensiunan YouTube enggak ada. Jadi video kuwi asal akune email ora ilang, sandine ora hilang tetap kelingan, nah itu bisa digunakan terus selama tidak melanggar aturan YouTube ataupun tidak melanggar aturan YouTube kuwi. Jadi diusahake ya pas ngevlog aja ana musik-musik engko ndak kena klaim hak cipta, engko pas waktu pengajuan ndak dipersulit. Jadi diusahake murni pure hasil karya sendiri. Kaya aku ngene iki apa anane lho, nggo klambi ya engko suwek-suwek ngene iki lho. Suwek-suwek ya wis bar tangi turu, ijah kucel, ijah apa ya tetep wani syuting. Dadi nek syuting dadak sing ora natural, dadak di ganteng-ganteng ke dadak di ayu-ayu kayak gitu ya. Ya maksudnya rapi apik tapi nek bisa apa ya istilah iki natural, maksudnya karya sendiri, aja nyomot karyane orang lain kok kena klaim hak cipta. Jadi hasil karya sendiri mbuh kuwi apik mbuh kuwi elek kuwi adalah bukti antara kerja kita, antara syuting awake dhewe kuwi memang kenyataane sekaya ngono kuwi. Malah YouTube seneng sing konten-konten sing apa anane sing natural karya sendiri. Meh diedit yo apik, ora diedit yo apik. Ngono lho. Dadi kontene nggon bidang apa wae bagus, arep ana hiburan, arep ning komedi, arep ning apa jenenge di luar komedi ana podcast, arep vlog, arep ning traveling, wisata. Akeh temane.
Nah, nek vlog kan bebas ya, temane arep apa sembarang ya. Iso masuk nang blog dan orang, hewan dan peliharaan, iso nang traveling, iso nang otomotif, nang politik, nang berita, nang budaya, wakeh lah. Ya wis ngono sik Lur. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.